Dagelan genset. Pripun rasane? Rasane kok pendelat-pendelut ya, Mas. Pendelat pendelut jajal. Oh. Iki lho yang nendang-nendang iki lho. Aduh, komenku ditendang niki nek nangis tendang lho. Apa keke apa lajeng brojol niki Doro? Rasane kok Niki pun pinten taun? Pirang wulan. Oh, pirang wulan. wis 9 wulan. Oh, nek ngaten meh 9 wulan praktek ing luwih. Surya. Meh brojol. Meh brojol. Iki lho yang iki Niki aduh. Oh. Bocah cilik nang jero pecicil kono apa meneh metune sesuk. Pola petang kaya penyet. ada nyerta penyet sakar yo lho. Pane iso mboten ngrasake meteng masalahnya. Mulane kon meteng. Godake meteng itu. Awakku kok anyep pepe ya. Lho niki terus pundi kok keringat dingin. Oh, keringat dingin keluar. Keluar keringat. Dikanthi ning dalem. Napa kula jaleke wonten Patunggon nang kamar. Ayo, Kok ngersake. Aku tak golek dukun. Boleh dukun baji. Dukun bayi. Aja dukun cabul. Muga. Monggo atas-atas. Aku dilawati lho ya. Kuat ya. Mas menika lho, obah-obah menika lho kula. Aniku ada. Ya dikuat-kuatke dia, Cing. Dikuatke dia, Cing. Kang Mas kula pun kiat Kang Mas. Dia, Cing. Dikuatke dia, Cing. Kula mboten kiat Kang Mas. Dia, Cing. Dia, Cing. Loro iki. Kang Mas. Loro aku mari ke pulang jam 6.